Halo anak-anakku sing tak tresnani. Dino iki awake sinau babagan suara kewan lan suara samubarang. Deloken slide sing ndak lakokne kanthi teliti nggih. Kucing. Meong, meong. Bebek, kwek, kwek, kwek. Tikus, cit, cit, cit. Pitik, petok, petok. Tekak, tekak. Sapi suarane mo mo mo. Ulo suarane tawon suarane ngu. Wedhus suarane mbek mbek. Suara samubarang banyu grojokan suarane grujuk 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 grujuk. Bledek suarane der. Udan suarane bers. Telepon suarane kring kring. Gong suarane gong. Beduk suarane dung dung dung. Bus suarane brem brem brem. Kereta suarane jes jes jes. Saiki ono tugas ngucapke suara kewan lan objek ing gambar slide iki kanthi bener kanggo suaramu. Ngurutake miturut nomor ing gambar kasebut banjur kirim liwat wak kelas 1 ora luwih saka Minggu 9 Agustus 2020 nggih. Contoh. Mengko menjawab nganggo swara voice WhatsApp mawon. Nomor 1 manuk suarane cit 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 cit. Loro kodok suarane kaong kaong kaong. Lan sak teruse nganti nomor 10. Ibu tunggu jawabane. Selamat berjumpa kembali.